kaya ngono. Aku salah sawijining tamu. Malah cempalan. Mergo kowe tamu tak anggap ora bersyukur. Padha karo meksa lawan wong tuwa. Dipati siola. Cindiamu cindhe kembar. Sing ora bocah pinsur. Aku parek patih oleh utak. Yang kepengin jajan. Ayo, buktekke papan ki. Sing ora apa cindiamu. Saestu kula
Malah mboten namung menika. Kula kepengin ngancani dumateng pinjenengan. Kula mangertosi menapa karamane Paman Jodosuro. Menika to Raden Paman. Sampeyan kok ngertos mawon. Nggih to. Sampeyan kok ngertos mawon senengane kula. Nggih Paman, pancen menika kados ngaten. Gedhe pinjenengan ngunjuk Raden. Jan suwantenipun benten mati lho Paman. Lah itu. Cik, monggo dipununjuk waradanipun. Kula caketi kulinging sumanding wonten sisih pinjenengan Paman. Nggih. Dawuh. Niki tenanan apa dari putih niki? Mboten iku asli lho Paman. Asli. Monggo dipununjuk. Oh, ono gambar bintang minat diunggerak cecep. Ije nego cayu. Ampun ngaten Sangapunten kula niku anggere dereng ngombe mawon to. Nembe kula ngeten iki mawon rasane apa to? Nggih mboten napa-napa Paman. Nggih mboten napa-napa. Kula kladuk ngeten iki. Mboten napa-napa Paman. Ya napa kula maneh kene nek mata. Iki kok ada bar kok malah-malah. Monggo dipununjuk langkung rumiyin. Nggih Paman. Iki. Dipun raosaken anggenipun kunjuk waradan. Raosipun kados pundi Paman? Rasane kados pundi Paman? Cok. Monggo dipun telasaken Paman. Rakyat dan nom-nom kojo seneng. Lah pripun? Ya boleh nak liwat yang guluan kaya no semute cekik. Mangke menawi sampun dugi. Mangke menawi kirang tuh saya nentung gale nyawa. Tasih Paman. Satu. Iki mangke kula pundhutake malih. Ngoten nggih. Kula niku nak nuju ngeten iki los. Mungkin niku. Nggih mboten napa-napa. Terangan nggih. Nggih. Dipun telasaken Paman, mangke tak pundhutke malih. Dalah ing Paman. Paman. Lho. Mboten telas Paman. Nggih. Nggih. Sampun raos napa dereng Paman? Sini. Sampun merasa. Mas angkat tangan wis mulai banget niki rada merasuk. Ombenane mlebu otot, sungsum otot, tangan tenan iki. Kula niku janji monggo bon ngeten iki tangane kula obah arep dhewe mboten jarak lho niki lho. Nggih. Kene iki ora jarak, mesti kene iki jalukane bulan. Paman pencinake. Asale iki kon dhuwur dhisik to pencinake. Niki mboten karepe kula dhewe. Lah durung-durung kok sing diremet-remet ajeng sih. Karepe niki gara-gara niki salahe sampean gawa niki. Oh, betul. Oh ya bener gawa niki aku ora piye-piye. Nggih, monggo dipun telasaken Paman.
Mulai putus kula kuwi. Nek kurang iki wonten malih. Nek kurang iki wonten malih. Iya, aku percaya. Kurang teles. Apa tadi? Coba waspada. Sobat. Iya. Oke. Aku saya. Bakun carane pengiran juga. Nek malah kowe tebak lan kowe kuat juga. Iki karo kepriye to, Dok? Hitungan kelebu boleh pengiran juga. Iki malah bisa bayar banget. Coba tarik ini. Coba tarik. Julang bisa dapat jalan. Ya Allah, boleh curang, boleh